kipraing turangga pra prajurit posamata budhaling Prawanutyatama maju perang ambela negara Murwani kipraing turangga pra prajurit posamata budhaling Prawanutyatama maju perang ambela negara ay yo ah Yo, os so, ay so, yo, budhaling Prawanutyatama syaga syaga lumaksana prajurit syaga tanding durga mendhang kala sirna yo Sekar Naron Indonesia dan seranganku yo. budhale Prawanutyatama syaga syaga lumaksana prajurit syaga tanding durga mendhang kala sirna os Ayo, yo, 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 yo. ayo Yo. Oi. Yo, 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 yo. Oi. Mari menari bersukaria untuk hilangkan duka dan lara bersama Sekar Indonesia lestarikan budaya bangsa. Yo. Mari menari bersukaria untuk hilangkan duka dan lara bersama Sekar Indonesia lestarikan budaya bangsa. Sote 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 Yo. Yo. Hanjrah ingkang puspi taruh kasiniring
samirana amre sakar gadung kongas gandanya mawe raras renane driya oh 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 awas tinggal japyak prawadya bolo Yo. oh Yo. Os. Oh, ah. Ye oh. Ah, Yo. ah. Manut ya tama, siaka ing ayuda, ambil bangsa, prawanut ya tama, wasamya samata, siaka ing ayuda, ambil bangsa. Kita tidak nyoyo pro prajurit maju tidak maju yo Yo. Yo. warunge dibuka ya ditata sendok sak kiri panas kebul nyamplek tenang wedang rondene alat kang ramah Manis panayani sandir lenga potro sing dipikir kok ora rupa musa esemane bakule gawe bingung atiku lirikane dung aduh gawe mriyang awakku iki piye ala piye sandir lenga potro sing dipikir kok ora rupa Os, ye, Yo. hae, Yo. he, So. se, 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 se,
yang baju merah. Lo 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 hae. Siapa namanya? Lo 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 hei. Yang gelap-gelap, saya kira belum punya rumah. Itu kayu, jendela kaca, Jendela kaca. Pakai garis. Gadis ayu. Gadis ayu, Siapa namanya? siapa namanya? Yang belum konde, saya kira belum punya rumah. Pintu kayu, Lo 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 hae. jendela kaca, Yo lo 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 ya. sebelah, aduh sayang. Gadis ayu. Lo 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 hae. Siapa namanya? Yo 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 he ah. Yang belum konde, Yo. saya kira belum punya rumah. Yo ya. Yo. Sos. Oh oh. Ya Yo ya. ya Yo. Yo ya. Ah oh. Yo ya. Oh. Oh ya. Oh ya. Oi. Codot kalong rame-rame, klepar-klepar, melek akeh wong-wongane, rebut ngarep, sesat rikat pangindrane, dadi leno kasrimpet rambut jaringge. Ah oh. Ah oh. He ah he ah. Ah oh. Ah oh. He ah. Ah oh. He ah. Oh oh. Ah oh. Yus. Ya. Oh iya. Ah oh. Ah oh. He ah. He ah. Ah oh. Ah oh. He ah. Ah oh. He ah. Yo. So, yo, katalah. Huh? Aduh. Aku tak mau bicara. Sebelum kau cerita semua, apa maumu, siapa dirinya, tak betah bila ada yang lain. Jangan hubungiku lagi, ini bisa jadi yang terakhir. Aku ngerti kamu, kau tak ngerti aku, sekarang atau tak selamanya. Aku tak mau bicara sebelum kau cerita semua. Apa maumu, siapa dirinya, tak betah bila ada yang lain. Jangan hubungiku lagi, ini bisa jadi yang terakhir. Aku ngerti kamu, kau tak ngerti aku,
Iya. Oh. Mbak. Ya. Ha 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 ya. Ya. Ha Heuh. Ha ya. Oh ah oh Yo. Oi. Yo. Oi. Oi. Yo. Natala. Yo. Ngilmu iku
Triloko lekeri ko Yo, datala. Yo, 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 numbar yo, yo, babar nasi Yo. rupido Oh iya. Yo. yen si Yo. nang Datala. Yo, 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 yo. Yo. aja karo ora turu bakal nora bakal dadi wong mulya Yo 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 Alon yo yo oh yo yo ah oh yo oh yo re gerah gereh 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 yo oi yo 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 la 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 hormat gerak oh yo ha iya oh oh Muy. Yo, datala. Yo, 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 just. Iya, oi, oh iya, oi, oh, so, datala, oh iya, ha oh iya, ha oh iya, iyo. Oh, yeah, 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 yeah. Iya. os Oi. Iya. Padas. Iya. Jas. Oh. Oh. Yeah. Iyo. Latala. Hurra, hurre, hurra. Hurra, hurre, hurra. Hurra, hurre, hurre. Hurra, hurre, hurra. Iyo. os
wis kepadangan. Bos, awas. Yo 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 yo. Oh oi. Ha e oh. Yo. Oh. Yo os. Nata. Os. Oh, oh, oh. Rồi. Yo. Oh. Yo os. Wah, ayo. Awas yo. Ayo yo. Ôi ha e ôi ya ya Os. ha e ôi ya ôi ha e ôi ya ha e so ya ha e so just
Ayo. Iya, os. Dadak diukur. Iya. Oh. Os. Yoi. Yo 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 yo. Yo. Os. Rono nayal ngono bare ora Aduh ya Allah, nyandak pora iki bare iki. kena penjara. Iki wis nyandak iki. Bare iki gek siji yo. Lah nggih niki. Sak lagu awas weh. Ora iso seneni pemerintah aku megah mau aku. Ya, Lagu. Ayo, kok gampang. Doni. ya. Sak lagu yo mek to. Heeh. Sing simpel wae. Iya. Idul kae apa? Yo yo yo. Balon dewa. Pakanane apa? Onde-onde Jawa. Ayo para kanca taat ning agama. Suaya. Ben uripe ayem tentrem muga mulya. Kita kae apa manut Baladewa. Oke. Pakanane apa? Onde-onde. Ayo Bapak Ibu. Ayo para kanca taat ning agama. Ben uripe ayem tentrem muga mulya. Kita kae apa? Manut Baladewa. Pakanane apa? Onde-onde Jawa. Ayo para kanca taat ning agama. Matur Ben suwun. supaya Urip tentrem uga mulya. Kita kae apa? Matur suwun. Manut Baladewa. Pakanane apa? Onde-onde Jawa. Ayo Oke. para kanca taat ning agama. Ben uripe ayem tentrem uga mulya. Wes, iki nek dadi kan suwi. Lah kok. Awak dhewe wis wae wis. Jeh, Wis atur sun Mas Randy nggih, mun sementen kula. nggih, niki tak dongane mugi-mugi Awe. sing nyawer panjang umur, sehat selalu, Sing- lancar sing bayar rezekinya. kene kowe. Pokoknya merdeka. Nggih, kula akhiri lanjutkan saja ya, Men. Jeh, betul, Nggih, Mas Andes. Tentunya masih dengan Ada satu Bapak tempat. Sekar Naron Nah, tentunya. Indonesia. Tak tinggal sik iki bare iki. Matur sembah nuwun untuk panjenengan sedaya nyuwun pangapunten kanggo tuang rumah kabeh wae. Jeh, Yen kok ana betul. keliran waktu, Nggih. kula nyuwun pangapunten kalih komet dan iki tak lanjut ke perjalanane. Jeh, Awak ngari dhewe iki kitab kula- suci. Nggih, kula akhiri Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun. La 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 la. Yo. Iya, os. Yo.
patri ing turangga bendiperi punya sauran mangungkung praceno mangkat ing prat kabiro tias ing prajurit. Ah. Ya. Ma iki anakku prawan wiwit cilik ana ning perantauan melunge wangi ning kantin sekolahan telung sasi mak aku urung bayaran. Matung ngamu mandi tenang pengen jabahi marang Gusti Pangeran kaya ngene rasane wong ora duwe pisanti ece karo kancane. Eling-eling manungsa bakal mati yen wis mati dikubur sanak famili dipendem jero diapit bumi. Ana kubur iku akeh pandosa ula klabang kala jengking padha mara ana setan membo-membo dadi prawan bena prasaja neng ana kuburan. Ning akhirat ora ana montor liwat ning akhirat ora ana peni lewat ning akhirat ora ana meja biliar ana ning godane malaikat. Sugi mong mesti ana melarate sak melarate uwong mesti ana selengane padang rupa elek kuwi ora dadi ngopo makane golek bojo aja mandang bondo sing penting ra ngenteni warisan maratuwa. Asal oleh Asoy Sekarnaran Indonesia. Ma iki anakmu prawan wiwit cilik ana ning perantauan belunge wangi ning kantin sekolahan telung sasi mak aku urung bayaran. patung ngamu mandi tenang diijabahi marang Gusti Pangeran kaya ngene rasane wong ora duwe pisan diejek karo kancane. Eling-eling manungsa bakal mati yen wis mati dikubur sanak famili Oh oh. jero diapit bumi. Ana kubur iku akeh pandosa ula klabang kala jengking padha mara ana setan membo-membo dadi prawan bena krasane ana kuburan. Ning akhirat ora ana montor liwat ning akhirat ora ana jatil liwat ning akhirat ora ana meja biliar ana ning bojone malaikat. Sak sugihe uwong mesti ana melarate Sak mlarate uwong mesti
ana celengane Bakane golek bojo aja mandang rupa rupa elek kuwi ya ora dadi ngopo makane golek bojo aja mandang bondo sing penting ora ngenteni warisan para tuwa Sudah. Kok ora kerasa ta Pak Randy nek wis leren? Ya Bapak angka 3 Sekarnaron Indonesia. ya wis kanca-kanca turunggo kesang manunggal featuring Sekarnaron Indonesia Nggih. wah featuring iya. Lempeng Mas nanti, Lempeng Bang. Mas mana tadi? Wah kondange saiki Mbah guys. Dadi sinoman ning mburi kono wisan. ya ono nek mbut gawe saiki ijan-ijin ya candu candaipun Mbak pilih wonten lo gadis Kalimantan baik ya ganti Sarah bah macam-macam wis juragane dina iki Jeragane dina iki yo iki. Heeh. Asoy. BP apa yang sungguh mempesona apa ulun jadi jatuh cinta BP apa pada pandangan pertama Kakak apa kapankah kita berjumpa senyum tipis nan menawan gadis manis Kalimantan maulah ulun terkesan sepanjang malam Sungguh manis dan rupawan gadis manis Kalimantan maulah ulun tak bayang-bayang buah yo yo PP apa yang sungguh mempesona yo apa ulun jadi jatuh cinta Hey! BP apa Hey! pada pandangan Hey, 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 hey. Kakak apa kapankah kita berjumpa Senyum tipis nan menawan gadis manis Kalimantan maulah ulun terkesan sepanjang malam Sungguh manis dan rupawan gadis manis Kalimantan maulah ulun tak bayang-bayang buah pian senyum tipis nan menawan gadis manis Kalimantan maulah ulun terkesan sepanjang malam Sungguh manis dan rupawan gadis manis
Jadile kesel ya. Waduh, ngaso sih. Ya. Pawang, Mas Nanang. Nah ini gini Oh gini. ya, tarik nopo lagu. Oke, siap. Yo. Aku dijak Mas Gusti. Melu wae ayo. Iya, os. Sembrono. Yo. Sudah sembuh, dikasih jalan. Ya, os. Yo. Ya ya yo. Ya ya yo. Lure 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 ulane sawo. Lure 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 ulane sawo. Dajan cilik buntute dawa. Yentong lirik, mbok kira-kira. Yentong lirik, mbok kira-kira. Sing dilirik duweke konco. Dari mana datangnya Lita? Dari mana datangnya Lita? Dari Sabang turun ke Bali. Iya, os. Iya. Mulai dhewe, Jah.
Oh. Iya. Yos. Iyo. Iya. Wah. Iya. Ah. Iya. Ya. Oi. Sorak-sorak bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka, Republik Indonesia. Itulah hak milik kita untuk selama-lamanya. Oh ah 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 Lilik. oh ah oh ah oh ah oh ah Yo. oh ah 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 Yuk masuk. Weh, ah. Jaga
Iya Mas yo. Iya. Dawa. Delik. Ayo Mas Dawa. Ampun delik. Segera. Segera. Hey.
Wis ro. Sabar, sabar. Wis. Yo. Wis to. Yo. Yo masuk. Yo masuk. Yo, pergi ke kamar lagi. Yo masuk. Ho ah.